Upacara penetan madegnya Kalurahan Kirikarto kaping 111 nuju Surya kalih likur wulan Mei warsa kalih ewu 26 kaleres ing Ari Sokro Cemengan gangsal besar warsa 1959 Jengno Anglanuri Budaya Adiluhur kang tumerang ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat tumungten kapurwakan. Wasya samekta manggala upacara kya manjing ing madyaning sasana upacara kanthi lampah majak bergata pasarta upacara kasiagana. Siapa ya dong? Kia. Hadapi Krito Dharma pangarsa upacara arsa mingga ing sasana pangarsa kanthi lampah alu. Manggala upacara suka apa-apa pangurmatan pambuka. Unjuk pangarsa upacara. Hormat. Kia. Cecet. Kia. Atur palaporan manggala upacara kunjuk pangarsa upacara bilih upacara wis samekta. Ngapur ke? Bilih pasarta dalah ubarampe upacara sampun sabega ing diri samekta ing gati. Palaporan purna. Palaporan ndak tampa, tindakno. Nggih, sendika. Kumandanging lagu kabangsan Indonesia Raya ingkang kabiji suka apa-apa kya samekta. Kinarya asung pangurmatan tumrap labuh kabeting para prawira kusuma bangsa ingkang sampun gugur
minangka tumbaling kamardikan adicara ening cipta tinuntun dening pangarsa upacara. Ning cipta sengadi jumadun senugari Gusti amrih supanipun para pahlawan pinagari saksa para pahlawan mangguna kaluran Girkarto ingkang panjenengan ning cipta kiyo Purna. Sabto pangandika pangarsa upacara dina babaring karsa werdining upacara berkata pasata upacara aso papan. Aso papan. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu. Ingkang kinurmatan Ketua Bamuskal, saha anggota, ingkang hormati Ketua Dewan Budaya Kaluran Girkarto, ingkang hormati Bapak Babinsa, Babinmas, ingkang hormati Ketua Lembaga Kaluran Girkarto, ingkang hormati Bapak Ibu Pamong, staf Pamong, wewentehan piwulang sarta piwulangipun Bung Sakro Pamato, bilih bangsa ingkang ageng lan agung mekaten, inggih bangsa ingkang purun ngaosi labu-labutipun para prawira kusuma bangsa. Pramila ing dinten mirunggan menika pemerintah Kaluran Girkarto ingkang sinungkuyung dening para pangarsa, parampara dalasan kadang warga masyarakat Girkarto sedaya ngaosi memetri sarta melalui labuh-labutipun para pepundhen ingkang sampun kesdu bebodo. Bebasan babati arungkut ngobori apeteng tumrap madhepipun Kaluran Girkarto duke muni. Ingkang menika kula ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit keparengipun para tamu kinurmatan sedayanipun. Dene sampun kersa rawuh panjenengi pengeten madhepipun Kaluran Girkarto ing titi laksana menika. Perlu kawuningan bilih ing taun 2018 pemerintah Kaluran Girkarto ndapuk para parampara kagem nglacak lan pados rupiah dumateng para pinisepuh, sesepuh, tokoh-tokoh lami ingkang pono sarta tasih ngawuningan sejarah madhepipun Kalurahan Girkarto. Boten kesupen ugi wewengan lan wewarah saking pemerintah kabupaten dalam provinsi ingkang gayut kalian arsip-arsip lami sambil lan pemerintah daerah. Para tamu undangan ingkang kinurmatan, perlu kawuningan bilih upacara madhepipun Kalurahan Girkarto menika dipun adani kawitan taun 2023. Keleksananipun pengetan madhepipun menika awit manunggaling cipta, rasa lan karsa para warga kuring sangen saking para parampara saengga saged golong giling manunggaling kekajengan kanthi semangat manunggal nyengkuyung Girkarto Mukti ingkang mengkuwerdi pemerintah Kaluran Girkarto budidaya manunggaling warga lan pemerintah kalurahan kanthi daya ginayan mansinamatan manunggaling cipta rasa lan karsa kangge gayuh adil makmur warata sak Girkarto amrih raharjaning saha muktining desa. Ingkang langkung remenaken wonten ing Girkarto sakmenika sampun kathah papan-papan wisata ingkang saged anjalani mindhak ing pangertosan lan pengalamaning warga. Langkung-langkung iki mbayani mindhak ing pamedal penghasilan warga.
Mila mekaten jalaran papan-papan wisata menika saperangan ageng sami nampung lan ginakaken karyawan muda tumaruna Kalurahan Girikarto. Kejawi menika para warga ingkang sami gadah keprigengan utawi bakat lapak dagang, sami bangun lapak utawi kios kangge warung-warung ladosi kebetahaning para wisatawan. Menika sedaya supa bukti mindhaking tataran ekonomi warga Kalurahan Girikarto. Ingkang utami inggih menika pakaryan warga masyarakat Girikarto. Para among tani mugi tansah pinaringan wilujeng saged nindakaken pademelan kanthi sae saha pikantuk hasil panen ingkang kathah ugi berkah ing saben mangsa panenipun saha pikantuk wulu wedaling pasinten ingkang kathah ugi berkah tebina ing tekliwer loro wisa kalis saliring sambikala. Ewa semanten pemerintah kalurahan lan para warga ugi kedah siaga lan waspada amrih sesebatan Girikarto ingkang teges giri gunung Karto tentrem sinaosa mapanipun wonten ing Paden utawi pegunungan nanging suasananipun tansah ayem tata titi tentrem syukur bagi sumangke saged gemah ripahoji menawi kerto toto Toraharjo. Pramila nyuwun donga pangestu sarta panjurung panyuwunipun para-para ingkang kawungan gayuh kaliyan rancangan kangge gayuh sedya menika amrih kasembadan sedya warga Kalurahan Girikarto. Para tamu ingkang kinurmatan, boten kesupen sumangga tansah memetri budaya adiluhung tilaran para leluhur. Amrih boten badhe kedadosan wong Jawa ilang jawane. Awit kita menika gesang ing wewengkon Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang ugi kaiket ing undang-undang keistimewaan. Kanthi slogan dengan iman hidup akan jadi terarah. Dengan ilmu hidup akan jadi mudah. Dengan seni budaya hidup akan jadi indah. Kita badhe nampak margining gegayuhan luhur masyarakat ingkang adil makmur tata titi tentrem kerto raharjo. Sumangga sesarengan manunggal tekad nyengkuyung Girikarto mukti. Amin amin amin. Salam budaya Lestari budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Bergodo pasarto uwajara kansiakan. Siapa ya to? Kia. Kumandanging lagu bagimu negeri.
upacara bilih upacara sampun paripurna. Nglaporke bilih upacara pengetan madegna kalurahan Girikarta paripurna. Bubarno. Nggih, sendika. Manggala upacara suka apa-apa hormat dumateng pangarsa upacara. Hormat. Kiyo. Cecek. Kiyo. Pangarsa upacara tingkar saking sasana pangarsa. Upacara paripurna bergoto pasarta upacara kabibarna. Foto pasang kok foto. Bubar. Biyo. Oke coy. Sudah selesai. Kita sudah selesai melaksanakan Tama Bulura.